Ampun Assalamualaikum Sebahagia, sing warahmatullahi penting wabarakatuh. bahagia. Ketemu lagi bersama Tamane Wong Lali. Ampun supe Monggo bahagia, ngrungok sing nih penting bahagia. kunci nih swargo. Koro manungso sing akeh dosane tapi durung tau tobat. Apa to tobat? Kudu soto babat. Anake kudu eling marang sing gawe urip. Manunggaling kawula Gusti dono larangane lakonana kewajibane ben iso munggah swarga ya kudune duwe tikete tiket swarga kuncine la ilaha illallah calon penghuni surga semuanya. Amin. Allahumma